spesial kagem Budhe Marno ugi juragane telur. Pakde jebut monggo nyawiji juragane puing. Juragane telur, kali juragane puing. Sinarengan kadang-kadang jelas nada kene wong ayu dipun giaraken langsung lumantar cerah foto video syuting
Tan kantun Pak di gepeng wonten kali deres. Yo yo yo. Sing gede Pak ngapuran te nimas kepujanku jantung hatiku sambungku ing wati malu aku lawan karwamu kang mas kang ra ngiti saki kopo kemati tak hei minta koyo nyeto sito cari pang antiko mesti tak nyomolyo dan lahir jelas nada campur sari. Mas kepujanku jantung hatiku sambungku ing wati dalu ngrorobet atimu mendah poyo.
spesial kagem juragane Buing. Ah. Mas Dodi juragane Mure monggo nyawiji Pak Dipaidi, Pak Dikomeng monggo. Mbah Waloyo, Pak RT, Pak RW. Timun sigarane omahe cerah ra ngampir ge. Juragane Buing ingkang ngersakake udanganak weton grubung serake tubung bocah ayu aja mung pijer nasu yen dituture sipu supaya selamat rahayu tak tudange bocah manis aja mung pijer nangis dadi yo bocah sing wasis besok pinter bahasa Inggris. Tak sayangi anakku sing ayu dewe tak sayangi besok pinter sekolahe kodok-kodok launine tekek diyati serapah garing arane gaplek sedal kayu arane tekek yati mulih bengi karane sengi gelo. Aduh sayang, aduh sayang, sor koro ono gemai nemu rondo sa anae. Ya pripon Mas Tri langsung gila. Icesti Indomaret Mas Yonda Mbak Purnama Kinanti Mas Ikin Andri Mas Adi
ada permintaan dari Purnawati nanti pedus dulu deh mas. Mbah Waloyo monggo. Pak Zainal monggo, malih joget. Ayo semua ayo. Sinarengan katang-katang jelas nada sening kuyung adikku lanang mas Godrek Uki jeneng dalu mas Gatot. Oh ah eh. Ya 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 pengendang sampi rejo ah oh. Oh.
kok jabatan sak trune.